Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, ini pertama kali aku ngonten karo Suro Handoko. Enek sing kok komen maksudnya ya. Jadi kapan-kapan ngonten sama Handoko iki. Jadi untuk teman-teman yang kurang ngerti Handoko itu siapa, itu Handoko ini adik Mbak Rin. Jadi Mbak Rin ini dua adik. Tapi mirip pada? Kak. Mirip. Enggak mirip. Ini mirip celek. Ngawur ra. Asli mirip tapi beda, seperti lonjong opal. Mirip. Mirip Mega ya. Aku. Kayak Mega. Nah, kok iso kaya kok. Mega adalah cilikane Handoko. Iya. Biasa. Iya. Jadi iki aku pengen ngobrol terkait iku mobil. Banyak yang DM Pak Dik nanti vlog sama Handoko, tanya-tanya mobil entah piro kerusakannya apa wae ngono. Malah. Nah, mungkin tahu kan. Tapi itu apa? Kan rusai. Mobil sementara sing wis beli pak deklet, pak set. Keren Tapi aku beli Jawa. online. Oh ya kan Jawa. Soalnya menyikapi apa budget ben gak malah teman. Aku tuh ning online. Toko mahal. Online gasket set packing set. Enggak, iki motore medun Total. Bahkan silinder head iki wis gak kepake. Mulai. Jebol deh. Jebol. Sing dhuwure kae. Jebol. Padha iku apa buku ketok sing ndek mben. Ya, podcast kode buku ketok. Silinder head iki sing iki jebol. Kuwi dhuwure. Tanggone kelep. Pupuk ya. Mati kelep. Jebol. Kan kalau bengkel duduk kabeh jadi didelok sing kira-kira endi sing Ya, rusak. pokoknya sing harus ganti iki ganti, terus water pump ganti. Terus pak loro sing kecil-kecil. Awak apa? Ini awak. Estimasi biaya saka ngene bengkel bahkan sing wis pernah ngalami kerusakan seperti kuwi 7 sampai 10. Iya. Cuma aku iso Lah sesuk marana. Bisa didelok benahe lho maksudnya. kali padel apa? Adol alas neng akeh alas sih beri omah. Jadi kemarin aku pas live karo Nopianto tak deloke Jakarta kok. kemarin dapat iki 7 juta Alhamdulillah. satu piro ngono sik tak deloke pengeluaran. Lab sore di lab nang napi kae. Dilek Mas Nopianto. Aku pas ngomong kuwi lho kok. Di lab noko dulur-dulur diurono aku ngono. Tapi sementara sik ning ngene keranjang kabeh kok alat-alat. Baru tak Ku mbok cek check kok. out pakai pakset karo water pump. Ya ta nek kacek ta kan. Piye sing menurutmu? Lha iki ning ngene ketua malah ketua grup Heeh. 2 kali lipat Iya, harga. ning gone anu kuwi, Yo, klub kuwi. Lah iki BIM, kita pernah BIM. 7 Tidak, juta. Nomor kok jadi spill. 7 juta iki. Jumlah tok. 7 juta 16.000. Ketok kok ngono. Ketok 16.200 rupiah. Iki bagi-bagi iki. Lah bagi-bagi kemarin. Free semlab. Jadi ngono nanti akan saya kasihkan Mas Handoko bantuan panjenengan ngono Terima kasih. Tapi kemarin ya wis ditinggali. ya. Apa ya kata-kata ini? Kata-kata hari ini. Tiara Kata-kata apa ya? Kata-katanya ya Terus semakin disampaikan apa? Iya, terima kasih sing wol wakeh. Dulu SKC. Semua. Yang pasti Oh, ini semua, Mas. hari apa sih kayak ning kalender dari. Ya. Padahal Ready, yo. ya ready sebenarnya mobil posisiku ready bahkan pas Esuk ke kan kono ya. gorono rene aman. Karena aku takkan Pak Budal. Ready. Bahkan kayak aku begitu start kok kene ning gone Pacitan cek semua Cek aman. Iku Makanya ngene. aku ini ready. Pertanyaannya pas iki pelaku toh.
Kroso piye? Oh gak Mas Decoy. Mas Decoy kok banter ya gak nutut. Oh, itu Ate di. Banter. Ora wis tak omongi bahwa iki temperatur kabeh gak kena. Terus Oh, Gak. itu wajib gak? Ya bener. Enak digital pojokan gak kewoso. Gak kuwaca. gak Dan kuwi Lah kuwi. gak ngerti. Wong lagi teko iki kok endi iki? Ya Kertosono gak mau Pak Dik dijak anu. Dijak banter gak mau. Gak mau. Terus mati. Lah, Lampu sangit, minggir. podo Peter. Lampu sangit to. Minggir sampai sujune nek wong aspal wi. Terus nggih. Minggir set no. Oh. Basa wis minggir. Metu kloe. Kobong, layu metu kabeh terus buka iki rilo. kap. Kap. Ternyata kalau kuwi wis dingin mesik. Aduh, ngeplak bathok. Mesti paling rezeki ya. Wih tapi kayak kasus sih, awalnya tahu ya mulu ke Semarang ya kok. Heeh, cuma kan kroso. Dan terus sih Mas kan AC makan terus posisi ning tol ya. Tapi seharusnya pas kuwi AC pun panas. Gak Iya. adem. Gak panas nemen kok, gak biasa. Ya, Ora adem AC. Ya paling gak adem kuwi lho. Tapi Cuma karakter wangi saka mobil kuwi kan ora iso apa ya istilahnya di Buan terus kok gak iso. gak iso dhek Tancap harusnya gas. ora ra banter wi. Tanah gak gelem mlayu Pak Dik. gak iso gak pernah lagi gak iso kalah karo banter. Oh, terus semakin lama banter kan. Ya mobil ke giring gak iso banter gak iso. Rilo sing iso joki Rilo jerine Rilo paham. Terus betul. Nah, Yo Rilo. paham ini. Makanya Kan kadang kadang biasa wit kok kene ya gak banter. Cuman aku pas pada waktu kuwi aku rada gas saiki anu Mas Decoy jame kan arep ning Jakarta to. Terus iku ternyata gak gelem Pak Diki wis ngene ae. Ternyata ya kuwi. Berarti wis kalau wis apa ya jenenge Ya, pas ya. alangan Iya, apes pas ya. ngelak alangan. Gak ngerti pemicune apa gak ngerti. Iya, gak ero yo di teko yo radio yo rapi piye aman-aman bae. aman. Aman. Biasanya kan sakwene kroso apa piye iki gak aman. Gedene endi kok segan? Keruh. Bagiane Iki tadi barusan di yo mesti sesuk dadi delok. delok nek aku iso melok aku melok gak apa-apa. Aku karo sekalian unggah moto ya, Dik ya. Mbah moto. Pengen Dumbah besok kok. Ji, ro, lu, 4, 5. Nah. Ji, ro, lu, 4, 5. Wait. Rasa ditotok gundul kan manjuku gundul. Gak oleh. Lu, Kudu Pak. seri. Mo. Ji, ro, lu, 4, mo. Ji, ro, lu, 4, mo. Ji, ro, lu, mo. Ji, ro, lu, 4, mo. Nyepit. gini Pak. Kok diken dapet iki? Ben ra anu, Ya. gak mlaku. Jadi terima kasih untuk teman-teman SKC dimanapun Anda berada. Pokoknya terus Mbah Nuwun yang sudah menyisihkan rezekinya untuk apa ini Bantu dandan. anu memperbaiki mobil Bagi kemarin mobil sing sing rusak kemarin. Jadi pokoknya doa terbaik untuk panjenengan. Mungkin ya. Terima kasih. Terima kasih. Jadi besok bendang diurusi, bendang mulai karena mobilnya neng Mojokerto. Ngoci ning Mojokerto. Kertosono. Kertosono. Cuma status mobil juga kan posisi peluru anu mobil ya. Heeh. Sawaya-waya. Iya. Sawaya dinggo to Ya maksudnya. saya dinggo Jadi mobil iki kudu iki kadang iki dinggo iki dibutuhno wong wong loro, dibutuhno wong anu. Akeh akeh sing mantenan, wong jagung. Jadi mobil neng kene iki ndi sing nggawa terus sing berkepentingan jago ngiring Kayak manten bagianmu. kaya dandan. Awak. Aku Awak maksudnya awak Awak, gak ya. kena disalahno. awak gadengane badan. Iya. Rogomu. Jadi yes ngono, pokoknya terima kasih banyak yang sudah menyisikan dulur-dulur rezeki. SKC. Salut kali panjenengan sedaya. Ya pokoknya doa terbaik untuk panjenengan. Muga-muga sing diutang nyutang
iso lunas, sing duwe omah iso tuku omah, sing duwe bojo ya oleh bojo. Amin. Ngono deh ya. Masih duwe bojo. Itu golek neh. Omonganmu lho. Kok diambil ngono kuwi lho. Bukan gampangane to gampangane. Sing duwe anak, Sing muga-muga duwe anak, sing ora duwe sapi bin. Tuku to? Kok Amin, amin pokoknya damene. Ya wis ngono, terima kasih banyak sudah menonton. Tetap asoy, salam simpak teles. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.